Lek Sukimin berdiri. Ngerti sinden loro meteng kabeh aku dadi koyo nglokro kabeh. Lah apa lho? Lah kok nglokro kene ngapa? Terus bandaku sok arek tak kakeke sapa? Lah kok kuwi ki mobil bondo. Mobilku sing papat barang kae terus pelane aku ra ndek keturunan ngene iki ya Allah. Oh, kowe pengen ndek keturunan. Pengen duwe. Ning pengine anu, terus dalang. Terus dalang. Maksudnya terus dalang keturunan dalang apa piye? Wijine kudu saka dalang. Arep apa bagus saka apa nek ora dalang aku mah. Lah Mas Solikin ki ya dalang ki. Iki kabeh kene ki dalang lho. Oh, dalang. Kowe karo Solikin cocok asli ya ora metu bayine cangkem trok. Kok yo ngono. Dadi saka jero wis wah wah wah. Iya nak. Samyan ke mutan. Ya iki sekedap lo tak ngatur ke panuwun ya nak. Ya karo sapa iki kanca-kanca ditumbas ke suplemen kanggo kekuatan lahir batin. Ya lahir-lahir tok ae kesehatan. Tapi kok malah mengembang gitu ya Rojan. Cie pingatan mau pami Mbak Limbo. Mbak Mimin. Nah, sapa tawis penyantilar wonten Kalimantan, penyantilar wonten Bekasi, ning kula nggih tetep setya tuhu kalu panjenengan. Oh nek aku wong segetan naten ngono, dalange sinten Pak Seno ogah wingi slimpekke aku, ning kula wonge ora kaya ngono. Oh nggih, sampean ketok kok piyane lembah mana. Lha rene kono barang elek ora kudu dibares elek. Lho, biasane nek wong apik dibales apik biasa. Ning piye wong jahat karo aku tak bales kebaikan. Kuwi angel. Kusike sampean niku ngarani kula tumindak elek niku elek nggon apa? Lah ten nek pas ten mriki-mriki sok kadang penjenengan WA kula bareng sing luar kota nganggo acara pe genik, nganggo acara napa-napa pemotretan kula ra dijak. Jane tembung tawine arek tak ja. Lah kok mboten ngendika? Mriko dikabari karo panitia bahwa sana akan menjadi ibu kota. Nggih, nggih. Banci-banci baru disingkirkan. Ketoknya dari enten aturan niku deh. Niku kleru gede penyan salah penafsiran. Lho, gak penafsiran pripun? Banci-banci utawa kaum minoritas diklumpukke. Ayo lho kamu harus jangan ngantek gagap, tapi harus tanggap. Lho, kita harus jemput bola situasional itu yang memungkinkan jadi ibu kota. Ayo, greget gumrega bareng-bareng. Banci diklumpukke. Diklumpukke. Kok ngeruduk Pak Seno? Ora panjenengan didahar kono, Pak. Lamian kok kesangetan kok iki. Lamian niku soalé sampean niku dengan kata-kata kok yang ngonten niku kula wis akeh banget lho sing takon. Ning kono wae kula ditakoni kok. Pripun? Mbak Mimin kok mboten dijak Pak Sino mboten. Ngedikane garwane. Waduh nggih. Wis Mimin iki kurang ajar ya aku. Diluruskan kemawon. Garwa ing pepanggungan. Sebab terus kemistripun dapat jenengan ora kurang akal kok ngendika kok ya. Lah iya. Jadi upama dadi garwa tenan ngono ya wis patut ya. Yo jebles to dedek ketuk, Pak Suryani ya meh padha. Nek wong jodho iki meh padha kok, meh padha lho. Dadi upama Pak Seno ki didandani sanggulan ngono ya padha kowe ya. Lho aku kok ngerombong kowe ngono. Lho, ditandani kok ora mboten ngrombong. Seniman kira kudu manjing ajur-ajer. Lah terus piye? Upama panjenengan pas ngringgit ngene nganggo apa jenenge? Piye? Kejawen surjan. Pas panjenengan dalah ngetoprak dapukan napa ya kudu manut. Lho, kaya ngaten niku. Kula pas ngeten nggih ngeten pas nyambutan ya rok mini. Waduh. Pas renang kula ya pakai baju renang. Nganggo baju renang wedok palenang. Ya wedok numbe. Oh nganggo rok mini sikile wit ing blentong kok. Ning iki Mbak Fikam niku luar biasa. Luar biasane piye? Beliau menjadi salah satu sing dadi wakil rakyat dari kaum wanita. Awak dhewe ya mengsuarakan kaum minoritas. Dadi cara menapa mon dawuh awake iki pun trep. Pun trep. Ya mung klerune Bu Fika ngene. Mbak Mimi nek ten gamel nek sambatan pinten nek nyun tulung pira nek silatur rasah ngoten niku sing bener wakon wong Jawa ki jawabe. Nah. Monggo katuran pinalak silaturahim wonten gamel. Ora pun penak, ora nyangoni ra apa-apa silaturahim. Jenengan dadak tekon pira kok ya kleru jan ngon niku. Alah dhisik jaman ning BI kurang 10.000 oleh mumuncit ra umum kok ngene ra njaluk apa-apa ki ra. Lho jaman dulu beda karo jaman. Jaman biyen Mbak Mimin ya isih rada rekoso. Oh ngaten. Saniki wis kaya ngono gelange we. Kula mboten ngangge sakniki ya. Lah ngapa? Saya tidak mau menjadi sombong takapurunge.
Lah piye? Enggak mau, lho. Oh, enggak pernah pakai. Punya 60 gram punya tapi enggak dipakai. Lho, iki jare ra kena umuk. Ning ra tak go. Ora ketok pamer. Lah nek kowe glo, glo kaya ngene 30 Mas nombe lho diketokke aku sore. Ning ra tentrem ning ati lah, kowe 60 gram ning pegadean iki. Maksudnya ngene lho, Nduk, dhewe kan seniman. Sedikit banyak perilaku kita, tutur sapa kita, penampilan kita sedikit banyak dicontoh. Ngono. Nek sing nebak dianu mentah mungkin lang dadine kan ora prayoga. Nek sing iso nintingi ora apa-apa lho. Mbak Min kan senajan wis kaya raya, miliarder ning wong isih duntuet. Mudeng ra duntuet. Apa? Membumi. Nek ra dagelan 10 juta ora ngangkat ngene. Mula kowe kaya ndut. Lah membumi jare. Pakunipun sembah nuwun Bu Fika, senajan wektune didum-dum nggih Bu. Nggih, niki dhateng mriki mangke gara-gara kedah wonten Klaten ing mugi-mugi penyan kerso bedah tangguling samudra Pak Sami ji. Soale nek kula mboten mangkat Pak Seno niku lungkrah. Semangatnya separuh napa kemampuan fisiknya tuh melemah. Otot bebayune lemah. Ora mung otot bebayune. Lah, ya mbuh tekno dhewe. Lho jenenge kan netrane bejer terus wengi ben dina ngono kan ya iso terus le. Nggih ta Pak? Mbuh. Semangat kok gawe. Nggih, saged sewan matur sembah nuwun Bu Fika. Mugi-mugi Bu Fika amanah. Saged menampung aspirasi masyarakat. Dadi pemimpin menika mboten gampang. Pemimpin sing iso mereda suasana sinaosa penyan wakil saking partai P3 nggih. Ning saiki nek dadi dewan ki dadi wakile kabeh rakyat. Betul mawon sih. Pemimpin ki apik 99 elek siji sing diulek eleke. Bismillah mawon yang niati ibadah. Kados kula ngaten kula niati ibadah. Kula disinggol kanca-kanca tak inggo niat ibadah. Kok disinggol kok ibadah piye to? Ya ora apa diterke yoga-yoga ibadah. Ibadahe nggo ndi? Dijak pupuk yoga ibadah. Ya ora ngono kok beda kok ora ibadah. Ya dhewe-dhewe porsinipun. Nggih, sak menika ya guyon-guyon pari kena. Nggih. Di apri ya nanjake suarane aja mung adol ayu tok. Yo ayo jeneng Mbak Apri iki nek kene iki terkenal Mbak Apri ya lho. Nganti wong-wong teng pundi-pundi niku anggere kula cethuk. Ketemu gathuk niku mesti wis Mbak Apri niku kok iso suarane kaya wedok tenan. Lah nika soalé nggih diolah tenan kok. Nek sing kijine ampun manggagas nika wis. Nika bentuke kaya kadal Mesir. Metu meneh kadal Apik. Angel lho golek wanita berbelalai. Kok wanita berbelalai gitu? Rambutnya lho mbiyen. Duh rambutnya. Si. Mbak Fika menika Kartini saking Gamol. Nggih, Kartini saking Gamol. Kasunyatan dadi pemimpin ki ora kudu wong lanang ya. Wong wedok iso dadi garda depan. Garda depan. Dados-dados malah dengan napa hati sing lembut bijak. Pendekatannya ini pun dados luwih dari hati ke hati kan jebul. Lebih keibuan. Nah, mula bintang tamunya kudu ibu-ibu lah gitu. Kowe kuwi sapa? Kula. Kok ibu-ibu kok sangu tongkat. Iyalah tongkat. Nek tongkat niku rak dowo. Lah kok apa? Cundrik. Cundrik-cundrik ya. Iya. Menika wonten awala Mbak Apri, Mbak Mimin saking Fajar Group, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir, perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci motor. Iya. Bapak Haji Saidi karo Ibu Hajah Tinem. Iya. Minta lagu Gubuk Asmoro Pudang Kuning katur Ibu Fika Kusnul Khotimah. Iya. Pak Saidi menya ya nate wayangan. Oh iya. Kula nate derek rumiyin sih. Nggih, benjang ya iki Pak Saidi iki ya wayangane nglete suwe-suwe nok. Iya. Ya ora apa-apa ya engko dicedhakke. Matur sembah nuwun. Iya. Mangga. Wah, nyata atur ke Mbak Apri wae. Matur sembah nuwun yes. Pak Seno. Maya. Mboten meri kula jenenge iri drengki dahil metake dahwen panasen kula buang jauh-jauh. Ya wis nyambo kowe kok. Ora mau aku ora iso tenan. Tenan. Abot ngono ki amanahe abot. Nek kira-kira ra iso njogo amanah luwung ora wae nek gawonen. Nek iki kok nek didung kok ya gelem. Oh ya mah aku ngono ki aku tau dagelan gua nguntedit ngono ki mulih langsung kejang-kejang ngono.
Wekah. Kuwi dagelan ngendi? Dagelan ngendi? Nggih dagelan kok enten dagelan ngoten niku ya. Ngendi? Ning wedok asli. Wedok asli kok asli kan iki banci ra apa-apa. Upama tak gaweke sik men ra lali ngono. Ora, apa nek bakan rengkeh. Ana tulisane apa ora? Wis. Lah iki wis diwaos. Iki lho, wong iki transparan aja mung katon dianu. Tolong 300. Iya. Sok sapa sing sedekah 300 sesuk itu 3 juta. Nek 200 2 juta. Gumantung. Berarti Pak Saidi sesuk tukul 3 juta. Lah pengin 3 juta napa 10 juta, Pak? Nek 10 juta? Ya kudu sak juta. Ketoke arep kok kalang-kalang piye iki wong kene wis lah percaya ro cangkeme banji. Pak mbok yo nyun sewu. 300 3 juta. Nyumbang 300, menika nek ikhlas iku bakale luwih akeh, wis kok 3 juta, Mbak. Ning menika tepat sasaran lho Pak Saidi. Kok tepat sasaran? Lek dikeki kaum teraniaya kados kula menika biasane kok dicemooh terus. Kan sing monggo dongane wong teraniaya, dongane wong fakir menika ijabah. Terus insyaallah mangke lumintu Bapak Saidi. Bu Fika mboten pengen lumintu, Bu. Lah pek aku nek kon pengen mboten nek pengen nggih mangke wonten dalanipun werna-werna ora kudu nyawer kula pengen mboten oh pengen Mbak Mimin lho engko nggo bantu masjid yatim piatu ngoten ning luweh prayoga sing ning ngarep mata wae ana kok dadak nunda sesuk-sesuk ora ngoten to lah maksud ngono kuwi lho gak aku ngisini-sini aku gak lah ngapa to ora kowe iki aja ngisini-sini adimu ngapa mong Bu Fika sing nimbali ak dhewe rene kok kowe iki sesuk kono aku isin lho lek aku jalukno. Wah lah padha dene. Wah, ayo trampil le. Seko kadoane dituntake langsung mlebu tas sok. Kaya nek dulungi nang pinggir dalan kae. Matur nuwun, tempolong klutuk kok. Joko portal ya. Lah kula kok wong paido jaman jahiliyah ning nggon petengan dit awas kok meneh nggon padang jinglang kaya ngene. Petengan iki gek ngopo to, Le? Ora usah diceritake. Oh, jaman kuwi nggon. Ning sok debok. Ayo, nak. Ya, yeah, mangga. Dipenatraken napa nggih pedang kuning nggih. Monggo dipun bawani rumiyin, Mbak. Apri. Ya. Nungguin ya. Nah. Pembalasan. Rumangsamu sing elek aku terus. Ya wis, nak lu kowe apa piye sing. Apa iki mau kok kaya ana swara wedhus. Ngatian wujud temong taksi kudu tekan rampung konsisten go sorone iki suarane ya apik lha nggih kula mung megah umuk tak kapun memberikan kesempatan kepada yang lain untuk berekspresi ya lho nek tunjukno kowe nek swara aslimu ki jane apik neno haka kan ganggu ae kok ora ganggu kurang dhuwur nadane kok ya hakaweta line wis nyandang Jawa kok lanang wis sing wedok sisan bro karo wong gesah manuk apik suarane wong gesah manuk le aku ya pengen mencoba ternyata belum saatnya ya baleni kok ngarep no natian wujud temong peksi keluyane wis dhewe-dhewe kok ya nek Mbak Mimin iki nggon perjangan oh iya Mbak Apri iki nggon nembang karo pasuryane iya. Aku tahu ngejak Mimin tok iki penonton ya bubar. Mergane, wah sing tuwa mingan. Zaman kuwi nang Jakarta kae lho. Pak lah kula tok pripun? Pak Sino kan mboten mawon mriki arah Tegel ya Pak Sino. Di April ten Jakarta niku Bapak. Entene mung kula niku arep mboten ngono arah Tegel to. Nggih mang mlampah ngono nggih. Tekan gone. Ya kuwi sing teko sing tuwae nggo blangkrak apa. Ya sing sabat nyatane ya. Ning ya tetep dilunasi, aku ya tetep lunas. Mesake kok. Sakniki pun komitmen kok, Pak. Mboten nampa dhewe-dhewe. Pokoke nanti niku aja nganti pisah. Nek pisah niku nanti ada apa ya? Rasanan dari netizen sing mboten apik. Lanci. Wi Mimin karo Apri pisah to. Ah, mengki ndak
bersama ya bersama terus. Pokoknya abot podo dipikul, lenteng podo dicangkir. Kunci matur sembah nuwun Pak Sino, wejanganipun. Ngapa? Tanggal gangsal 15 kilo penengah kali menjan meleh ya Pak. Teng pundi? 15. 15. Teng pundi? 15. Tenanu anu di pundong. Oh, nggih, teng pundong Sleman to. Nggih. Oh, nggih ngene Pak Suryono Bong Supit. Nggih. Lha kok sampean disisanke mawon? Anu mboten berhasil kok kula. Kula rak pun supit to. Nggih. Kula kudu pindho. Anu Bong Supit iki lanang to. Goleki ra kecekel. Bareng pindah nang Bong Supit wedok, gene yo ono ngono kula. Gedhe kok ra konsisten. Lah yo bareng Bong Supit wedok iki kok ono lho. Pas Bong Supite kakung ki ora njedhol lho. Ora njedhol. Mboten saged iki mungkin nek kula kethok entek ngono. Nek pancen lho aku yo aku ora puas to jenenge aku menungso ki kabeh sempurna tet iso di piye rekodaya. Terus kowe pindah. Aku pindah Bong Supite wedok. Ngono. Tekan kono. Wah, ya gedene semene wae. Lho, dadi-dadi. Kuwi berarti kan ternyata Bong Supite wedok ki malah anu lho telaten bener ngetikane. Nganggo dijungkati barang kok kuwi. Anune rambuté iki lho men ora ganggu rambuté kene lho jujur. Mbak Mimin arti ndak. Ih, horor, Sukimin horor. Maksudé ngene lho, arti ndak supit ki ra diterke tanggo teparo kang pamitran. Aku dijungkati sik men Bong Supite ora wedi ngono lho. Niku maksudé ra. Aku dadi sampean ngomong kaya ngono aku mbayangke pong-pongan kae lho. Angger dia babi. Jedul. Kok dijungkat iki apa enggak ra sindapen kok piye. Ayo nak tindekke. Mas tolong nanti diedit ya Mas kecepatan. Alah, wis ben nang kene wae. Ya live streaming. Ya tolong para netizen jangan dibully ya Dedek Mimin ya, tadi keceplosan. Ketok iki Bong Supite kuwi turane ketokane kuwi ditemplekke ning lambemu kok. Lah napa? Lah lunyune kaya ngono kuwi dadi. Wis haru to pri? Yuk bacot kene. Marai kowe kok. Enten apa to, Pak? Iki lho sindene do mbayangke cegigikan kabeh to. Oh ya sudah duwe-duwe dhewe kok dadak dandi. Ari sama lah. Oh Elisa belum ya. Elisa belum. Pri melu seneng. Ngapa? Ternyata Pak Sino itu beliau juga instingnya sangat kuat, tidak hanya wayang, nek wayange diakui. Beliau ya bisnis saiki. Bisnis apa? Anu bakul helm. Kok helm? Wingi nang Kalimantan nganggo helm contone anu. Oh, tipe karo kowe iki kok sempat telaten-telaten anu jual beli helm aku. Pabrik pupuk Kalimantan Timur. Nek mlebu ki kudu nganggo helm. Helm iki. Ndara aku contoh miniature nganggo gek warnane gek kuning ngene. Tenan aku ya Allah. Aku selalu anu kok mengikuti terus kok. Iya kegiatannya. Itu tanda sayang kok. Allah. Iya. Ngono ki rasah diucapke, rasah diomongke, sing penting eksekusine. Wong ora tidak pernah melakukan eksekusi kok kandha sayang. Apa wong wedok ki mung dijanjikan? Aku wis trauma kok. Trauma pripun? Tahu tak eksekusi ki golek-golekane angel. Mana ini? Berarti gembrobios. Ya nak. Halus manis ora merati aku mau kok blasaran sing tepuk tangan ya. Eh coba jajal sampean. Yo ibu bunga. Suara wedok. Suara wedok lho. Piye resepe kae? Resepe nek. Ibu bunga hatiku.
Oh. Nah, inilah dia, Sukimin, Blantik Wedhus. Setelah hampir 3 tahun derek Pak Seno lagi iki lho kanca-kanca bener-bener mengapresiasi penampilan. Terima kasih kanca. Keloro nganti keloro-loro ya, Mbak. Terima kasih. Ini tangis bahagia, sobat. Kanca-kanca ini tangis kebahagiaan. Kalau tadi malam itu tangis keenaan, beda lagi. Lho. Ban iki nek songi ra pepayon ya ngono kuwi. Nyanding bisa seneng aku dulu kan seneng gue loh koyok itu karakter menikah ndak boleh dicemooh gitu. Oh iya yeah. Nah apa-apa langsung dilurui apa langsung dilurui gimana bisa berkreasi. Nyanding bisa wah wih ngapa dadak di ngonok nih barangnya teknik making kita pun di gejala ayan oleh ini barang hati ini jenis gregel. Iya gregel dewe gregel dewe le buri gonggongan ini tak mah kaya suara wedhusmu lho malam bim ya ayo no ya iso awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang. Yeah.
san saya ndadra tak seranani sun wis ngaturke podhang kuning panyuwunane Bapak Haji Saidi. Pak Saidi. Ya, karo Ibu Ajati 6 ya saka ayam anu bebek goreng kuwi ngarep pom bensin kuwi nak. Ya, pom bensin anu Pertamina 8. Ya. Matur sembah nuwun wis diaturake mak iya. Ya dibacutke kepareng ngaturke sapa? Ayo ganti ngaturke Mbak sapa ya iki sing kepareng jumeneng ya. Sinten monggo. Mbak Ika dhisik. Ya, Pak Jan. Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti mriko ugi sampun gerbini. Walah. Dadi sindenku iki sing kualat romanuk loro no. Padahal gak ingin iki ya sesasi bladekan, iki ya sesasi bladekan kayak ya hopong nuluh sing nyeng. Sing penting iki kualitas bukan kuantitas sih. Arpo telung jam nek rasa ngopo-ngopo karo semenit nek maksimal lho ora masalah. Lho to dene. Lho ning itu harus lho Mbak, harus lho. Jangan hanya sibuk dengan pekerjaan lalu lupa kewajibannya sebagai seorang istri ya jangan nanti. Ini berlaku buat semuanya. Konco-konco. Ya mung nek kena tak kandhani ngono ki mbok giliran. Giliran piye? Nek bar ori sang lairke lah gek kowe ngandeg gentenan dadi ora bener nek nek songo ki meteng kabeh. Lho, nek ngantek lho yo Bu Prastri yo nek sedina langsung lahir. Heeh. Oh iya. Lho kok nek sing jelas sing boboti ngantek 10 sasi kabeh umpamane lho, lho jenenge ngono. Ning ora iso kabeh niki, Mbak. Regane sing wis ora iso siji, pojokan niku wis ora iso. Menopos le. Dadi iso nek bareng ayo mengkari siji tok niku sing den kula. Ku dikon nindon karo ditendangi. Dadi kudu wonten aturan kang jelas ngoten lho menjang menika Mbak Limbo. Dadi giliran. Kowe sik apa aku sik loyo ngono lah dadi ngono kuwi. Engko nek sing kangen karo jenengan lho piye? Rasa mirsani. Rasa mirsani no. Monggo iki bakale loro cuti. Ya. Orisa karo Mbak Ika. Pirang-pirang lapan, Dok? Pirang sasi? Baru 7 minggu. 7 minggu. Anyar le, anyar lekasan. Aku kali 5 sasi jok cilik banget toh. Lah. Kayak sopan banget. Masuk ali sampean ngandute percil kok. Mung cilik kaya ucu-uci kaya di sini harus pada gue penyakit. Ya. Napa niki, Pak? Ngaturke apa, Mbak? Ika iki mau pamundutan mau apa sih? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara ki nek ra Mbak Ika ngono kok ora. Kaya ora ora kaya ora. Nggih. Mantep. Ha iya. Petingane dhewe-dhewe kok. Udah dadi ning gubuk. Ngawur. Pak Seno iki lho. Ayo saking adoh le nyinden selak ngantuk. Kedereng. Minggir sik, Mak, minggir sik, Mak. Ya yo ya yo. Lah ya lah. Kok nek dikira tenanan lho, Pak? Alah ora apa-apa. Gene aku dunekke tatin gole kobis ya do kira tenanan. Ya santai wae. Kabeh iki sudah ngerti nek nang panggung ngene iki jane ora serius. Samudana. Samudana. Minggu sarana menghibur saja. Ya. Nek nek sing karo aku ki tenanan ora samudana. Heeh, apa, Mbak? Kok lebih minggir sik bareng. Ya. Nyengkar nyengkur wiwi tane nyengkar nyengkur yena iki sekedap lo tak ngaturke panuwun ya nak. Ya karo sapa iki kanca-kanca ditumbaske suplemen kanggo kekuatan lahir batin. Ya lahir-lahir tok ae kesehatan. Ya kekuatan kesehatan saka sapa? Saka Pak Towo iki lenggahe ning New York kana mau wis
tak tompo paketane. Oh iya, sing duwe pegel-pegel sirah mumet sing pas menyambut gawe engko diombani rong pil iso ilang. Oh iya. Terus engko vitamin-vitamin yo akeh. Yo, arep tak kekke kapan? Urung arep tak kekke. Pokoke aku nek urung nyawang yoga nganti dele-dele kae. Durung arep tak kekke obate. Iya. Lah men kok yo kelentu, kok yo nganti-nganti dele. Lebih baik mencegah daripada mengobati, aja nunggu dele-dele. Wis ben ra apa-apa. Pokoke anggere cekeli tabu isih iso neng sehat. Nah, nek cekeli tabu wis kelumbruk sak awake, dombeni, dombeni. Ku jenenge nyiksa kaya ngono. Dadak nunggu dele-dele. Mangga. Lelampahan kang kawurih uga kintunan teh Korea wis tak tampa no. Sapa asmane aku ora ngerti asmane ning lumantar Sriyoto. Ya saka Korea kono. Diparingi teh no. Oh iya. Dinggo kanca-kanca kabeh ning arep tak umbi dhewe wae kono ya wis. Pak jenengane kok mah kemaruk niku pripun? Mengki nek jenengan unjukke abak malah jenengan malah mabuk lho mungkin. Aman, ya menek. Kowe ora tak kekke ben dak dong gleleng. Iya. Kula nek suplemen mboten nyuwun. Napa? Teh nggih mboten nyuwun, teh Korea mboten nyuwun. Suplemen ya alhamdulillah paringi sehat. Mbok menawi mangke wonten kintunan sabun sirih kula pun jeneng wong wedok ya. Wong wedok ya aku niku. Arep mbok ngresiki ngendi? Sesuatu itu nek nukoke sing bermanfaat. Umpamane bocah TK tok tukoke HP utawa mobil ra ora manfaat. Lho dadi asas manfaat cah TK tukoke ngene. Cah SMP ngene, cah kuliah tukoke ngene. Lah aku ibu kan ya tetep sabun sirih kan. Kok sik kowe nek arep nganggo sabun sirih malah malah mengkeret to le kowe iki kok. Pas saya ora ketok no kowe kok. Aku dhisik tak ombe glegek no sak usus-ususku malah. Keset. Kowe ngawur lho kowe. Apa kelerut lah. Kok keramas wae. Malah ra genah. Dina iki pri aku jane iku omonganku elek men to dina iki nyen pangapunten para penggemar. Mbak Min iki kembuh pepetone apa piye kok omonganku dengar wae ya Allah nyen pangapunten. Ya. Sra tulus natyan nengku bok as mo Yeah.
tua kokean pola. Karang aku gawe cangik nganggo kacamata iki mergo weruh ayu kae. Iya. Terinspirasi saka Mbak Ayu, Lek. Mbak Elek. Tugel. Iya. Iya, ora apa-apa disambung iso. Lindeng kek kemempengen. Lah, ngene kowe pola kebablasan niku wae kok iya. Biasa iki Bu Vikali kagungan hajat iki tim penari latar komplit no. Saya dangu kok saya tambah. Tambah ya rumangsaku dhisik iki mung loro. Jangan ngerti sing kono dhewe sing nganggo iket niku nek joget edian iki. Wingi dateng DPRD niku udan ora leren bareng anu nglekar masuk angin. Saking semangatipun kok njih. Aku anggere engko ana wong nyuwara. Nyingkar nyingkur. Wiwit. Arae. Kok wis teko wong iki. Ya. Ya pancen ya bener kok, Mak. Lho niku penyemangat panjenengan lho. Oh nggih, niku ya termasuk mengapresiasi buat nah, kita semua. Wonten sing diurek-urek wajahe barang malah. Sesuk nek Mbak Mimin pun tua kon dadi ngonten iku.
Masuk wilek. Anu semangatipun mawon ingkang kula pendhet. Oh, anggih. Ora kudu pasoreane ngono to tampilane ngoten mboten kedah ngoten. Leres, leres pancen yo bener ngono kok yen kok. Ya. Ki mau Mbak Ika kemarin ngaturake. Iya, asmara. Ayo gentenan Mbak Tatin, ayo Tin. Yo. Yo. Ki sinden sing bibit unggul tahan pereng, bibit tahan walang sangit, tanduran apa piye? Maksudnya sinden pestisida, ngoten. Ya ora. Tahan apa? Tahan pereng, tahan walang sangit, tahan pereng coklat. Tahan banci bareng. Yo mboten. Aku nek karo Mbak Tatin rawani neko-neko. Lah ngopo? Lan telapisan modiar ngene karo neko. Lengene kowe kaya kempol ngono. Oh, nek ngantil iso semaput lho. Apa Mbak? Nek ngantil iso semaput. Oh, nek ngantil nek ngampleng. Nek ngantil iso semaput. Lah iya. Lah jenengan mboten ngerti ngantil apa? Ngantil iki apa toh? Ngantil iki ngantem. Oh. Nonyo. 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 Ngantil. Bidi. Bidi iki beda. Oh. Bidi? Mangsalang niku nek. Pawakan kok kaya ngono kuwi lho. Iya. Wis tak. Lah napa toh? Tak kon nyuda meneh mangan ya anggere kancane nyinden dhek ngemil. Ya kacang sak piring isih njupuk ngene kancane. Lah iya mulane ya saya njeblug saya njeblug. Iya ki lah. Nanti mburi barang tukul iki piye kuwi? Tukul napa lho? Ora ono sik aja ngantek berita bohong lho. Oh ya ding tukul tukul tenan. Endi ta aku ora kerasa lho. Jojo kok apa to, Mbak? Mbak Tatin iki sik kok kaya Bagor Brand ya, Lek. Kok lha ngopo? Bakul apa Mbak? Bakor Brand. Bakor Brand. Apa kuwi? Ora ngerti to. Ora ngerti. Pakan sapi kae lho. Oh, soalnya pakan sapi lah sapine tre. Bagore. Teneh doka. Aku krungu Bakul Brand Bul Bagor to. Oh, nggih bener niku. Ini setuju saya menggaris bawahi. Iya. Ngopo? Iya, ayo koyo ngono kok. Iya. Ya nek lanang aku ya piye, engko nek do cilik kabeh ya piye, kudune ya ana cilik ana gedhe. Lah aku ketok lemu wergane sing cilik-cilik. Nek lemu kabeh ya ora ketok no. Dadi ben bervariasi, ben berwarna ngono ya Mbak ya. Ana enom, ana tuwa, ngono to. Bener. Ana kae, ana sing edan bareng. Ana kae iki mbok ya dicetak kok kae iki. Aku maksudnya rasa dadak di rasa dadak tok sanepo kae iki aku ngono. Lah iya aku ya wis ngacung kok tangane wis ngacung. Lah kae mergane para bapak-bapak kae sing do joget kae saking senenge rawake dhewe ora perkara aku. Nek aku jejer dhek ya do meneng wae kok. Nek kowe nyanyi dhek joget berarti ana kowe ana kae. Ana kowe ana kae. Mbak Tatin harusnya terima kasih karo aku. Lah napa? Setiap do nonton streaming, Mbak Tatin iki wonge koyo ngono polatane buket, ngono sik kae wonge galak. Mbak niku hanya mimik mukanya. Mbak Tatin tuh wonge ora galak, aku ngono iki hanya mimik mukanya saja. Apa mimik muka? Maksudnya hanya apa ya ekspresi wajahnya ketoke galak. Mbak Tatin ora galak, kae iki ganas aku. Niku pancen wis ora mung sampeyan kok kula niku ngari sok di WA. Nggih. Di foto screenshot terus ditanda panah anu. Sinden semuanya ketawa kok ini enggak. Wah, aku yo muni ini bukan sinden kok ini Banaspati ya. Lah nek ora lucu kok kan guyu ya engko dari. Aku jenenge ora menghargai kudu ketawa kok ya. Lah nek jenengan ora lucu aku kan guyu ya mah. Nah, aku saking suwene melu aku kok. Dadi kelelucon kuwi tak cekel kabeh, wis kulino kabeh. Iya. Ning sakniki Mbak Tatin jur mesem-mesem, bae nembe munggah panggung ya mesem, nduk panggung ya mesem. Ketemu sapa-sapa mung mesem-mesem ae kok. Bar gegledak kok. Cuk maksudnya ngopo? Rada edan ngono wae. Iya. Dadi saiki rada edan. Iya, yo. Nembang apa? Kowe, Tin. Yo. Lah nanten pamendutan mboten, Pak. Ora ono iki mau sampai Mbak telas. Mimin le mancing ora anu ora berhasil. Napa pamendutan napa? Le ora ono sing nyuwun pamendutan. Dari sampean le mancing mau ora berhasil. Apa tak pancing ning kene ya engko mbok nang wong-wong anu. Piye? Monggo ingkang badhe nambahi. Lah pancingane kok tak delik iki. Mboten wae sampean rak wis mancing 300 jadi 3 juta, ngono wae to. Iya. Ora ana sing kepengin. Soale sing ngomong mim banci tadi ya. Lho mboten ngoten niku kuwi rumesti lho Pak ngoten niku. Wong terani ayan mah ijabah. Oh iya. Arep ngaturke apa sakarepmu? Nggih. Banyuwangen ya kena. Ya.
cara yut nganu dangdutan biasa ya ora apa-apa. Iya. Niki mawon slendro pelek, Pak. Pelek. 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 Mangga pelek. Iki lali janjine, Pak. Oh, nggih. Lali janjine. Lali janjine. Lali apa nglali? Eh jenengan kuwi iso nglali. Lali perkara apa to, Mbak, kok aku dadi kepo iki. Perkara nika iki kerep janji ning blenjani terus. Eh, sapa? Jenengan kuwi kok sapa? Mosok Pak Sino blenjani. Iya, wong blenjani janji iki ciri-ciri orang munafik lho. Ya dia memang olah begitu yo, loh. Bila engkau berbicara lain di mulut, lain di hati, dan bila engkau berjanji selalu engkau ingkari. Dikala kau berbicara lalu kau mengkhianatinya, lalu kau mengkhianatinya. Itu munafik namanya. Itu munafik namanya. Cium, tak rumah. Orang. Ciri-ciri berjanji ingkar, janji ingkar toh, lali iya, toh. Ingkar. Ayo kui dek kelingan zaman mengang gue tak ton tang ton ton tang. Pula lagunya apa lah? Iya. Wer. Ayo om, ayo om. Lo lagu kau no makna nih lo maksudnya. Jadi ciri-ciri orang munafik itu kalau bicara kok bohong, kalau janji suka ingkar, dipercaya khianat. Oh, jadi konco-konco nek iso singkirono kuwi mau. Tapi kok kelebu ngon dalange kabeh ya? Aku ora ngomong lho, aku ora ngomong lho. Aku ora wani lho. Maksud lu? Maksudmu piye muni ngono? Tak ada maksud. Aku ora ngomong. Gayane ngono. Mau wis lalu bagaimana? Gayane kata-kata mong kowe wingi nang Jakarta ditunekke. Bagaimana Mbak Tatin? Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Lah aku lino bosan Indonesia. Ayo aku pesan tidak bagai-bagai. Wah, isin banget aku. Neng rest area ya ngono kuwi. Neng rest area iki ana sing tepung iki suatu kanu lho, suatu keistimewaan lho. Mbak Tatin, bagaimana Mbak Tatin? Tidak bagai-bagai. Aku terus langsung mulai aku tak delik iki. Aduh, mati aku. Aku yang langsung tak tutupi lambe iki. Ups. Moga ya nek ups. Lah piye? Nek lambe tangane tiba lecet barang dilurui. Itu tok tangannya lecet kenapa? Habis tiba. Nek pengalaman ngene iki akeh kok dalange yo. Habis tiba. Ayo. Awak saking goblok. Pripun? Iya. Neng Jakarta medo neng res area habis mlebu Cikampek ya tuku panganan ya tumbak. Piye to iki aku? Gocah cilik. Tumbak. Lali soalnya lali. Rumangsane neng kene ngono tumbak. Lali wis bola-bali. Amulane nek dhek medo aku trimo lunga ya kata-katane mesti desit banget e. Ora wae gene iki ya ngetutke terus. Wah, ya mergo tak ndak ilang. Semono kok ilang. Bisa tuku tuku apa kayak jenis? Ya bisa tak kon pindah. Lah pindah kok ramong. Lagi aku metu suka telat loh. Bisa aku gila pindah iso omong naik muni. Wes muntro. Aku mesti pindah. Gila. Jelek, jijik. Kulina nang kalah lali janjine ya. Ya. Ya nak. Utuh ya. Dina minggu kang tak anti minten apa? Apa? Pak, guyang-guyang ini apa? Ntar ke geledak piye? Ya Allah Tati. Nah, aku mau tuh naik bar kelihatan guyang-guyu lah, saya dalangnya guyang-guyu. Orang ya, mak. Kali ngan lah, awi dah, awi dah gitu dah. Ya. Nak nganggu ni nak muni nyambut gaya nak hatu ni, aku atok jin, suwe-suwe. Tutok kaya wong kutho kae. Melebu kamar mandi, klotak. Aduh, ciduknya. Aduh, ciduknya tiba. Oh, alah. Mulai ya pengalaman ki ya guru yang paling berharga pengalaman yang kono diciku api ngono kuwi. Aku tau ngerti, Rung. Iki tenan iki. Niki tenan. Kae lho sing viral ana wong lanang nang nggon video viral lift didodok.
Nggih. Niku. Oh, walah. Sapa? Tak apa sih kamarku kula, kamar kula ngendi, Pak? Iki apa transite kene iki? Lift kok di deg deg deg. Aku muni liftin, lift aku. Lah lan di duwi ya kono kuwi ya tak dodhok to. Ngaku deh. Nek ora di duwi ya ora tak dodhok. Kamar kok gur sempit. Lah elip. Andheke nek anu nang nggon kaya ngono kuwi. Nek nganu. Lah nek nganu apa lho iki? Iki sak ngalam donya. Lah soalnya iki sak ngalam donya mirsani live streaming aja nek nganu mbak jenenge kok ngono kuwi lho. Nganu kok. Aku ora trima. Ora trima. Wong kuwi karo aku. Mangga. Tina wis kaya nembang neng pasti. Oh, kaya manuk ya di sisa. Ayo sedulure Mbah Kantong. Iya. Oh, okay.
akeh to kowe nyanyi sedelo kowe. Sinen. Kowe kuwi kelemon kok. Dadi otot-ototmu iki wis kedesuk gaje. Ya ora apa-apa mbah ning kedesuk liyane. Ah, wis aku ra melu-melu pris. Bener ora, bener kuwi malah apik kaya. Aku ra melu-melu pris. Domane apik ngono. Wis ra melu nek iki. Kita melu iki piye utawa? Arahnya wis ora sehat iki. Gedhe ya. Sehat lho. Lah piye, Pak? Kita Mbak Tatin pengen dijungkati yo, Lek. Ora iso nang ku ra ono kok. Eh. Jangan kok. Taksi. Iki lho sing mana iki? Siaran langsung yo wong ayu. Aku sing ora wedok asli arep ngomong ra tekan atine kok malah iki lho sing mana iki bocake iki nang ngene lho. Lho, arep diku arahke ngono nek pancen pikiranmu kira ke situ ya ora bakal kowe kemecap kaya ngono. Lah ya nek aku ra duwe rambut iki gelut lho sikile. Oh, gon sikil kok. Jungkat iki piye? Jungkatane yo nek ra ono rambute kok jungkat. Enggak enyak, enggak enak. Kuwi wis ora duwe kok. Wo nek nek cara Yai Putri sing sugih mesti dirawat neng apa dene iki neng nggon salon kae dadi rambuté dilangi ya to. Di ngenekne wis ilang. Nek tatin ora golak ban. Tenan lho. Tak mleki kabeh terus. Katut kabeh. Jenengan kulino apa? Saya tak delokane sik aku nek bapak nyun sewu nyun sewu pisan nyun sewu rada tengah ngene sik. Apa sih? Oh ana buntute urang, wong cethil iki ono rambut. Rambut iki lho ngene iki lho, ngene kan ono buntut urang kuwi wong cethil. Lah wong kuwi ngomongke biyen jan ngono kuwi ya. Nek jenengan ana ora ndo. Aku ora ono nek wong lomo kok lho. Jaman nang bondo dunya awak kowe tak sedakoh. Lah iki ana cathake ngono lho. Lho, dicathak piye to? Lha apa? Curu nok lek. Ya dintekke. Ya. Jan-jane Tatin wis kepareng ngaturake. Iya.